Kangen Ipa. Kangen Ipa. Eh, gas. Moto dijawabke makasih. Makasih ya, Pa. Oh, rame. Eh, Ipa rene. Isin lho, Kak Ipa. Loh, pawacaran kok kaya ngono ya? Hah? Pacaran kok kaya ngono ya? Pacaran terang ngono kuwi. Lho, ora ngono kuwi lho, dicerai ngono kuwi. Oh, ora dibalik ini. Dibalik lah, ben ketok. Nah, sini. Iya. Wah, sesuk nek enak ulang tahun tadi kayak Nabila meneh no Ji. Kok apa itu? Woi, dud ke kospe. Nek nonton lho. Nonton. Kadang-kadang nonton lho dek lho. Kok nek ngerti nek kowe kangen piye? Lah kangen ngopo? Wah, menawa. Mau kowe ngerti ra? Aku iki mau wengi gelut ya. Halo? Permacan. Macan. Cuek. Tangga gas. Iki katok lek. Lo. Yo, eh, gini sama lagi. Ipa, aku beli ayo. Ora. Bagas Mbak Iki karo anu wis. Karo Ipa. Oh, sos gitu. Pani apa, Gas? Hah? Pani apa gojang Ipa? Oh, jenuh aman lagi montar tua iki. Wis aku ae. Gas-gasane kok aku. Iya toh, Mas. Montar tua. Kenangane wingi. Isane lho, adamu iki. Gembok ligi ta ngene iki. Paling dino. Ini kan bentar kamu jalan aku. Iya, Ting. Tapi saya wangi yuk. Gas. Wangel iki. Wangel iki. Terima kasih. Apa? Kok ngono? Enggak masker we. Medikir. Parani no. Iya ora, Mas. Heeh. Oh. Medikir men ora dubi. Dabing, dabing. Dabing no. Walah, boy, boy. Dabing kita kan ngendi, Den? Jowo, Bros. Bros, Bos. Jowo ya dabing. Sewangan. Ki malu-malu dia. Bener ge sih, Mas. Jian ya. Oh, malu ngok. Di kon si cini anak si cini di anak si cini si cini si cini kita ini kita itu itu dah talenang tuh kan ya ji talenang ya ji tutorial lu betul sok keren anjir kau nih ya mas tutorial ji tapi aku pray pray sih mas. Wah, iki nek nek loro-loro iki sing kabeh ora dadi lho, Cak. Iki meneng lho. Terang. Wis ndi yo? Apa? Kok ngene sapa sine? Oh, aku bingung sumpah. Oh, kanca loro dadi. Makasih yo. Jenenge sapa? Jenenge Lali aku. Ipa Mulia. Mulia. Arek tak sih yo Mulia. Bagas sih bahagia banget ya. Hah? Bahagia banget. Ya kok bisa? Ngatine. Ngatine asine bahagia. Kangus kegar. Gonceng Bagas apa? Ayo. Caloro. Kok caloro? Nyopen. Oh, caloro pengen gonceng Bagas. Bagas enggak kuat, enggak mampu deh nek gonceng wong loro. Lah iki wis ana goncengane, nah iki wis ini. Kuwi goncengan iki lho kerep iki nggo gonceng ke aku. Gonceng iki. Yo, gas. Gonceng siapa, gas? Ipa. Saya pengen gonceng Ipa mau. Si ora sing sing ngat. Ah, Ji, eh Ji. Saksine sama Mang Ji. Woi, kalian nih kayak jangan gitu. Anjir sing ngat. Ikut batu gas ki lagi. Lagi mau ngomong. Mau ngomong ning dalan. Tekan bece anu lho ndut tak cengiweng. Seneng apa? Ninggal. Halo, Bos. Hai, we. We, sewangar. Hei, sewangar tenan. Jeneng sapa kuwi? Iyan. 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 Eh, Iyan. Iyan. Bos. An po Iyan. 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 Kok kok kan goyan to goyenan. Kok kok wegah ditok Iyan. Lah aku yen kowe Iyan. Kan Iyan. Lah kowe biasane gede cok. Dut. Weh, tempel. Iyan. Dicabut iki ancok. Apa? Iki lho, salah ayo. Apa
tadi waco. Kok kita jadi paten itu? Tenan. Aku boleh sakmono ki tau muncul manan. Tak boleh. Lho mbok sak caburi ki, mburi dhe. Ya ora tes sak. Pertandingan iki gak semono kuwi. Bulldog. Hei. Cuma bablas iki ngopo? Hah? Wong aku deket maning kene ke bablas sono. Oh iya. Heeh. Eh, karepet tilano gapura kono ka lho. Gapura kono itu bukan nono kono. Oh tak pakai takkan gas sih boy. Bela nono nono dahulu tu kena wes nono nak komone rayamu sendiri Bali. Jalan lurus, jalan pinggang nono kalo. Nah kan nono gak berapa sih gak bersih tu. Nah aku kini kono. Baru aku nak nemu orang kira ya mas. Siapa tak cok? Gapura kono kalo. Tak kok kemana tempat kono tak? Aku mau kan di ini. Terus tinggal yang kue ini. Terus. Kue ngomong kita kan di sana di tahu bos. Kue kan di balai rono aku tak rono Bali mana. Ora, aku mau tahu lagi di. Iya padha ta? Padha tapi aku ketemu kowe. Kok iso sih? Kene mono cok iki to, iki lho. Iki lho dalane iki to, kira nang pegangan ulon bablas, kira kaya nang sawah-sawah pinggir sawah lho. Aku nganan. Ngalor. Heeh. Oh. Kan aku tinggalan kowe to banter kabeh kok ngerti kene mono nang monter to ya to. Yo wis iki tenggone nang kene lho gapura kan. Apa? Dek ngi piye? Apa? Dek ngi piye? Aku lagi arep godhok, aku lagi rewangi lho, Mas. Terus? Rewang nang ngene Irma. Heeh. Kuwi bonsane ya. Terus piye? Akan mulai sama Mas jupuk duit. Heeh. Ada tuku speed lho. Heeh. Wah, ayo sing malahan penak to. Ayo lho mbok ape to ning yo ora telepon. Ayo tak sasan ke lho. Nang telepon. Terus? Angel dengan klondene to. Tekan ini balik puter kono sing alar, balik puter balik. Terus doyak ki piye kok iso doyak? Aku kan enggak dene tapi kan yo jegek Pak. Artikon ngono lho. Jegek. Guk. Doyak cah wedok kowe. Hah, heeh. Soangan lho. Kok ora tak payang ae? Hah? Emoh ya, Mas. Lah kok emoh? Yang lu plus sepiang. Kowe ndeyang. Kowe sekitar kelas 6. Wah, soangan lho. Kowe sing alah lundut. Tak apa-apa. Iki baru ngoyak-oyakan. Oyak-oyakan. Oyak-oyakan. Sing ngoyak sapa emang? Kita cah kuwi ketok e ndek iki. Oh iki. Kita cah kuwi. Oh mulia. Kenceng-kenceng aji. Mul mulia. Jare ndek iki anu ana sing koyak mat-mata kaya kuwi ngono jare. Mantam. Kae kuwi ta. Hmm, jare ne mat-mata nek ketemu meneh cewek sing koyak dek ndek iki meh dipek yang. Kok gak? Berarti sing koyak kuwi. Wah, sampe. Kupi lho. Lah kan gurme takon wingi. Oh, gurme takon ndek ngi ji. Takon-takone aku malah jak aku sak godhok wedang lak arep dino kok. Wah. Soangan. Ndek ngi sebab kepincut ya. Meh dipek yang kok malah wah is mah mlayu ngene. Wis ora ngepek matamu. Sambel-sambelan aku tak melu ye. Yo. Berarti tak oleh.